Sok bakal tinemu mangsa wong Jawa wis ilang Jawane. Karena apa? Awak dikit dadi wong Jawa ki wis lali karo identitas kita. Wis ora seneng sik karo tradisi budayane awak dhewe. Karena apa? Dianggap itu semua kuno. Saya ambil contoh bancaan. Bancaan itu identitas kita, kearifan lokal kita yang sekarang sudah mulai pudar karena dianggap kuno. Padahal di dalamnya mengandung filosofi yang sungguh luar biasa untuk diajarkan kepada anak-anak kita. Mengajarkan sosial, kebersamaan. Ajaran apa yang ada di dalamnya? Ngapunten, gon banciaan ki mangan bareng intine. Seadanya. Nggih, jangan bayung, jangan kakung, gudangan. Nggih napa mboten? Leca bagus nduk cahayu kowe sok benek wis titi mangsa urip ning alam donya beberan agung ning masyarakat kaya kangkung kaya mbayung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pangapuntenipun ingkang kinurmatan Bapak Bupati Wonogiri, Bapak Setyo Soekarno. Beliau begitu luar biasa Bapak Ibu. Setiap ada pengajian dan event-event, beliau selalu hadir. Tepuk tangan buat beliau. Kita doakan semoga beliau senantiasa amanah dalam memimpin Kabupaten Wonogiri, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala, disehatkan badannya oleh Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Dan sehingga semua warga Wonogiri ini nyon ngapunten sukses semuanya. Amin ya rabbal alamin. Juga para hadirin yang tidak bisa kami sebut satu persatu, mohon maaf Bapak Ibu dengan tidak mengurangi rasa hormat kula datang panjenengan. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Kalau takut salah untuk menyebutkannya. Maka Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Niki sampun siap pengajian napa dereng? Sampun nggih, kripik gedang, kripik telo, sithik edang, waton rata. Kesting ringkes sing penting-penting. Ngapunten Pak Bupati. Pengajian niku nek kepengin jamaah tetep semangat, mboten cegeh, mboten keju. Niku syaratnya namung setunggal Pak Bupati. Ojo suwe-suwe. Lho pengajian niku nek kesuwen niku lupute ngantuk gringgingen. Nek sing lenggah teng kursi ngoten penak. Nggih, Bu nggih. Lah sing dopting petengkreng niku. Halo. Nggih ngapuntenipun nggih Bu nggih. Nggih pangapuntenipun nggih. Pokok awak dhewe dalu punika pengajian mugi-mugi sak mangke wonten manfaatipun. Amin ya rabbal alamin. Di mana kita datang di situ disebut nama Allah Subhanahu wa taala, mengagungkan asmanipun Gusti Allah. Tidak ada doa kecuali bagi orang yang berkumpul ini semua doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Tidak ada hajat bagi kita kecuali semua hajat-hajat kita akan diijabahi oleh Allah taala. Amin Allahumma amin. Mila ngapunten Ibu, ngapunten Bapak. Iki kok akeh men ta Mas. Iki wong balik kok kaya wong bakulan ngono. Iki ngene Pak Bupati kok malah kosong ta Mas. Ngapunten nggih Pak Bupati nggih. Ha iki nek tak entekke nguyuh terus iki. 1 2 3 4 5 6 7 8 kok. Kangge ken kula dhewe tambah 9. Ha iki nek tak entekke yo pipis terus. Halo. Halo. Ngaten nggih, gandeng niki nyuwun ngapunten Pak Bupati untuk menyemangati warga Praci Mantoro, semua tangan diangkat.
Sing ra gelem ngangkat tangane kiding nggih. Niki bersamaan ngapunten nggih Pak Bupati nggih. Bersamaan dengan peringatan HUT RI yang ke-81. Kalau dipekikan merdeka boleh Pak Bupati? Oke, siap. Loh, niki ngapunten saya menunjukkan kalau saya semangat, ngeten nggih? Semangat sing banter wong awak diki nemoni Indonesia merdeka. Yang berjuang mati-matianlah para pahlawan perjuangkan kemerdekaan. Awak diki murgarek muni merdeka, Oh dosa we. Angel lho Pak wong kene iki angel-angel lho Pak Bupati. Sing banter nggih. Sing ra gelem muni gondongen. Merdeka! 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 Pun ngaten niku tok mawon. Nggih. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dalu menika saged tindak pengajian dalam keadaan sehat wal afiat. Amin Allahumma. Amin. Senajan to nyuwun pangapunten nek ditari awak sapa to sakmeniki awak sing ra kesel. Wabeh ya do kesel apa nek wong wedok-wedok kuwi sedina utuh penggawean ra rampung-rampung. Betul Ibu? Wong wedok ki penggawean sak tekruk lencung. Betul? Bar subuh wis olah-olah, wis umbah-umbah isa-isa korah-korah ngetusi bocah. Nggih napa mboten? Bengi ngene iki lho awake wis lumrah jek pengajian, engko bengi jek digugah. Halo? Nggih napa mboten? Tapi nyuwun ngapunten wong kesel kabeh ya do kesel. Apa mbok kira sing nyekel miki iki gak kesel? Kesel. Tapi ya ngapunten Pak Bupati wis kebacut sanggup wis di DP. Lagi nek rata nyanyi kan ra digenepi. Diaturi kok. Halo? Nek ditari mripat sapa to sakmeniki sing ra ngantuk? Kabeh ya do ngantuk wong wis jam 9:30. Wayahe wong masuk. Tapi awak kesel mripat ngantuk sementara ditahan sik kanggo wong kesel yo bendina pancen awak diki bendina yo kesel wong penggawean ra rampung-rampung. Meripat yo bendina turu. Halo? Halo? Nggih napa mboten? Kesel bendina, ngantuk bendina, tapi nek pengajian kan orang bendina. Kalau apalagi event seperti ini regeng. Halo? Ngeten iki setahun pisan, nggih napa mboten? Gek setahun pisan dientenke kaya ngene anune. Momor ngekeki tisu tok ta iki. Kegiatan kaya ngene hebate, ngapunten nggih, regeng luar biasa, panggunge mewah, sonya megah. Ditanggapke iki apa iki? Anggo pengajian diundangke mubalek, kondang sangar tur nggih ya larang. Halo? Maka tepuk tangan buat kepanitiaan pada malam hari ini. Subhanallah luar biasa nggih Bapak Ibu nggih. Acaranya luar biasa, megah meriah. Amin Allahumma. Amin. Ngeten-ngeten iki Mas panitia nek iso ki aja setahun pisan, sesasi pisan. Nggih. Ora masalah. Perkara rego kena dirembuk. Wong ana Pak Bupati gampang. Halo. Masuk nggih? Mula ayo kangge mujudaken rasa syukure awak dhewe ning Gusti Allah kita lafadzkan dengan kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Saged napa mboten? Iso apa ora? Bisa apa tidak? Tak tinggal mulai lho, Go. Halo? Halo? Kabeh sing rawuh niki muni alhamdulillahirabbil alamin sing banter ngoten nggih. Sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur ya barokah. Syukur nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah.
Sing ora gelem mune untune lara. Oke, siap? Siji loro telu. Alhamdulillahi rabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sing sapa wonge gelem syukur marang Gusti Allah, yakin Pak, Bu, nikmate rezekine awak dhewe bakal ditambah karo Gusti. Masuk? Mula pesan saya ngapunten Pak Bupati, sedaya warga Praci, pesan saya nomor 1 adalah sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Tak baleni pisan kas. Iki janen do konsentrasi apa ora iki? Kok kaya merlola. Halo. Halo. Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh. Nek carane basane wong Praci ngapuntene do ngakeh-ngakehno nggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat. Aja malah diwalik wong urip ning alam donya kakehan sambat nganti lali syukur marang Gusti. Bisa diterima? Cetha? Ngapunten Ibu, terutama ini golongan ibu-ibu sing kakehan sambat. Opo-opo sithik wadul, opo sisi, opo-opo sithik sambat. Ngapunten saat ini, ngapunten Pak Bupati. Tidak bisa kita elaki, perekonomian kita sedang nggak baik-baik saja. Betul. Ngapunten, terutama ibu-ibu niki nek ora bolo ora tak kandhakne iki. Ngapunten lho Pak Bupati, urusan Lombok larange geger. Kuwi lak barang pedes to. Ngapunten Pak Bupati niki Lombok pancen nembe larang. Ingat wahai kaum wanita. Kula mulai ngadeg niki. Oh ya wes ligan nah ya nang. Halo. Ngapunten Ibu, kami sebagai kok dosa kowe. Kami sebagai seorang laki-laki, kami sebagai seorang suami nggak butuh lombok, Ibu. Kami makan nggak butuh lombok, cukup mendengarkan suaramu itu sudah pedas. Halo? Mula ngapunten teman-temanku sekalian, kabeh dong ngrasake kalau saat ini memang perekonomian kita sedang nggak baik-baik saja, disyukuri, dinikmati, beres. Angel kok. Iki penyanyine kok lemu-lemu ini. Wah. Sing paling kiwa ampek tenan iki. Nggih. Engko karo muni ora apa-apa ya Mas ya. Tapi laguku Jawanan ya Mas. Ya engko sak kecandake. Aku Mas biasane nek ngetokke lagu menyesuaikan kondisi penyanyi Mas. Nek lemu-lemu ngene iki ya jaran goyang. Halo. Masuk nggih Bu nggih? Urip ning alam donya aja kakean sambat. Halo? Ning ngakeh-ngakeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah Ibu. Nanti angzil alaina sakinatan. Allah akan menurunkan dalam kehidupan kita, rumah tangga kita, suami kita, istri kita, anak-anak kita, keluarga kita dalam kedamaian, ketentraman, kenyamanan. Sebab apa? Do syukur marang Gusti Allah ora kakean sambat. Masuk? Bisa diterima? Saniki ngeten cocok-cocokan. Yai Praji mriki sing kulino maido, sing kulino sambat ki wong lanang apa wong wedok? Hop. Kose. Iki engko nek ra tak tengahi do kerengan dhewe-dhewe iki. Sing bapak-bapak mendel sik. Nggih. Kita berikan kesempatan pada makhluk ras terkuat di jagat raya. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ngapunten nggih Pak Bupati. Malam hari ini kula pengen nyeneng-nyenengke wong wedok.
Hahaha. Halo. Ibu. Ibu. Lho kemayune. Sing kulino sambat, sing kulino maido wong lanang apa wong wedok? Ana sing lanang, ana sing wedok. Berarti ya wong kene iki padha wae. Wis rasa ditutuke. Wis ngono wae. Pokok intine aja kakean sambat, aja kakean maido marang peparinge Gusti. Disyukuri dine. Mula ngapunten sedaya warga Praci khususipun. Halo. Maring peparinge Gusti Allah berapapun jumlahnya dan apapun bentuknya aja sok kulino muni kok mung kaya ngene kok mung sakmene. Bisa diterima? Bisa nggih? Ngono wong wedok-wedok kuwi ra. Kok mung sakmene. Apa-apa larang. Lombok larang. Kowe wong lanang gudak nyambut gawe ora. Nek ra gudak minggato. Wonge ya teko wong. Wonge seragaman pokoke. Wonge rada lemu. Wonge rada lemu manggone tengah. Lah kok iki malah do didi-didingani ngopo? Ya kowe kuwi kok dadak ngene iki lho. Ya kowe kuwi. Diaturi kok. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Disyukuri dinikmati rasa kakean nggih, rasa kakean sambat, rasa kakean maido. Jangan pernah terucap di lisanmu kalimat kok mung kaya ngene to Pakmu, kok mung sakmene to Pakmu. Mesakno bojomu lek nambut gawe bendina montang-manting mobat mabit nibo nangi ana mangsa kalane wong lanang gone nyambut gawe iki ning penggaweane wis dipaido karo juragane. Sakit hati kami. Dosa kowe. Ngapunten Pak Bupati. Orang ngrasake dadi wong lanang. Kae wedok tenanan apa ora? Ingat wahai para istri, tatkala suamimu bekerja mati-matian demi bisa untuk mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya, ana mangsa kalane bojomu kining penggaweane wis dipaido karo juragane. Betul? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Ngapa kowe? Halo. Halo. Bojomu nang penggaweane wis dipaido karo juragane, dielek-elek gaweane, dielek-elek hasilnya, tapi suamimu tetap kekeh bekerja. Rasa sakit hati itu tidak dihiraukan demi nanti pulang bisa bawa uang untuk dikasihkan istri dan anak-anaknya. Lebih sakit lagi hati kami kalau pulang nggak bawa uang. Terus neng omah arep dadi opo? Kowe lak ya wis do ngerti to nek wong awak dhewe iki mulih ra nggo dhuwit. Kula wis tau lho Pak Bupati. Mulih ngeten iki ra digawahi apa-apa. Nggih tekan omah kula kon turun njaba e. Halo. Halo, wahai para istri saya ingatkan, nek ana wong lanang nek bojomu kuwi wis gelem nyambut gawe, bojomu ra neko-neko, etuk blonjo dikeke wong wedok kabeh, wayahe mulih nyambut gawe mulih ning omah, bojomu ra ngopi, ra ngrokok, ora nongkrong, ora main, ora medok. Yakinlah wahai para istri, suamimu itu adalah laki-laki limited edition. Tapi goleki lanangan model ngono ku ya angel. Ada. Nggih kula niki. Kula niki ngapunten lho Pak Bupati, ngapunten lho Pak Bupati. Ngapunten kula niku tenan Pak Bupati, kula niku nek etuk apa-apa langsung tak keke mbok wedok lho Pak. Dadi kula mriki niku mbok modar to ora nggawa apa-apa aku. Dadi kok kene niku ya tak jagake tenanan Pak. Tenan kula niku mbok modar to. Ngapunten lho Pak Bupati. Kok aku tak crita rungono sik.
Aku ki dadi wong lanang ya karepku ya pengen kaya kanca-kancake kae. Nek metu ki ra ketang sithik ning kantongan ana 100 200. Arep mangkate digogoi yo. Iki det apa? Astagfirullahaladzim. Tak delikke nggen pecis kados Pak Bupati ngono ya konangan. Wong wedok urusan duit ranjingan tenan. Nang diae konangan asem tenan kok. Halo, irunge iki lho napane? Ngrono duit kok mesti mampu lho. Wis tau lho Pak Bupati tak tekuk cilik-cilik tak keke sempak lho sido kon. Sido digrayaki iki teng grenjel apa? Halo. Bersyukur kepada rasa kakean mai, rasa kakean sam, apa yang Allah berikan disyukuri dan dinikmati. Bisa diterima Ibu? Bisa diterima Bapak? Yang berikutnya napa? Ojo sok seneng bijeni tonggo. Jangan kau terlalu sering menilai kenikmatan orang lain, wahai teman-temanku. Ojo sok kesuwen kowe nyawang tonggomu. Betul? Karena kau sibuk menilai orang lain mergo kowe senengane bijani tonggomu. Kono kok ngene, kono kok ngene. Kowe dhewe nganti lali apa sing wis mbok duweni saat ini. Inilah orang yang akan miskin selamanya. Loh meneng kabeh. Berarti iki. Halo. Bisa diterima? Cetha Bu. Kono gelange gedhe yo. Kono kalunge gedhe yo. Kono mobile anyar yo. Kono omahe apik yo. Kono tase bedhi-bedhi yo. Dong ora? Dong ora? Apa memang tanganmu kuwi nek ra gelangan apa kiting to? Halo? Lak ya ora to? Ngapunten Ibu, wong urip ning alam dunya ku wang sinawang. Apa yang kita lihat belum tentu sesuai dengan kenyataan. Kono pancen gelang sak pelek. Kalung sak rantai tapi imitasi. Nggonmu kuwi karet tapi kan asli. Asli karet. Diaturi kok. Mula disyukuri nggih nggih. Alhamdulillah Pakmu, aku ki dadi bojomu lak seneng era jamak. Nggonmu nukokke aku kok gelang karet to Pakmu. Ngene iki malah anu ketiga ngene iki nek sumuk kena tak nggo kuciran. Nek aku lagi mangkel karo awakmu kena tak nggo jedet raimu kuwi. Dong ora? Dong ora? Ingat wahai teman-temanku, kebahagiaan yang kau lihat dari orang lain, kebahagiaan yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Urip ning alam donya wang sinawang, boleh betul? Wis ora sakenggo, wah bendina kancaku tanggoku kae kok bendina metu kok omah Pak Bupati. Metu numpak mobil anyar, rumangsane tibake rentalan. Tase bedhi-bedhi metu esuk mulai sore, metu esuk mulai sore. Rumangsamu blonjo terus. Kuwi lak rumangsamu. Ora ngerti tanggamu metu bendina ki nek ning omah mur doyak-oyak mendling ae. Mendling, pirsa mendling nggih. Tukang tak. Lah tukang tagih kuwi lho. Halo. Oh, Bang Plecit. Ya wis, nek kene jenenge Bang Plecit nggih. Nggih, wis, masuk nggih. Mula disyukuri dinikmati, bapak-bapak ya ngono. Nek kepengin bojomu ketok ayu aja kesuwen nyawang bojone tangga. Elek-elek bojone rasa ngrusi bojone tanggane. Napa mriki nggih enten ta rusa-rusan bojo? Oh, kathah nggih. Sok-sok kungkum ning belik kono kuwi to. Ijo-ijo aja diunduhi wong sing abang jare pirang-pirang, sing wis di bojo aja tiru. Wong sing legane ora kurang, betul?
Betul nggih Pak nggih, wis Pak elek-elek bojone dhewe. Wis elek-elek ngene iki lumayan. Nggih. Kula casi pirsa nggih Pak nggih. Wong wedok niku angger elek malah banyak kelebihan. Mang pirsani to, wong kuwi angger elek niku mas banyak kelebihan. Ning wong wedok kuwi angger kayunen Pak Bupati, kuwi malah banyak kekurangan. Nggih godhog banyune gosong. Wis ora iso apa-apa, iso rebahane keter. Ning nek sing elek-elek ngene iki wah nek gawean wis cak-cek. Wis wong ki angger wong wedok kok angger elek, mesti gaweane cak-cek. Angger rewang sekesung tuh ora mulih-mulih nganti sore. Sing lanang nganti kaliren ngatang-ngatang ra digagas. Nggih Pak nek gawean cak-cek dos wis nganti wong kowe angger wong elek rewang wah wis tenan merantasi. Apa-apa goki mulih brambang bawang moto. Nggih mriki nggih enten ngoten niku. Ana biasane wong rada tendhek. Halo. Halo. Bu, nderek pirsa, mriki nggih enten bangsa rewangan ngoten enten nggih. Kathah nggih. Kula nderek tanglet. Sing bagian belakang rewang nika bangsane adang sego, goreng-goreng, korah-korah, bumbon-bumbon niku biasane ibu-ibu sing elek-elek apa sing glowing-glowing. Lah iya. Ana sing glowing-glowing ki lah paling tekone kerie gur crigis kakean cangkem. Iya apa ora? Wah, ngono lho Pak. Dadi ngoten nggih Pak nggih. Wis rasa pengen sing ayu-ayu, wis malah kokean ragat, lara ati. Nggih napa mboten? Wis ngene-ngene iki elek-elek ini alhamdulillah wis. Wong elek ki malah banyak kelebihan kok Mas. Siji aman, ditinggal sewayah-wayah ora pikiran. Sing doyan sapa Mas? Iki gendruwe gumoh. Halo. Wis rasa ditutuke wonge ngulati aku terus kok. Wonge nang isor ringin pas. Ora usah ndangak kok dadak ndangak ki ngopo ya kowe kuwi kok. Dadak do ndangak. Kowe iki ning isor. Halo. Bisa diterima nggih? Kula ngeten mboten napa-napa nggih Pak nggih. Kersan lah do ndangak ngene kaya manuk ceguk ngene. Nggih kula ngeten mawon sing penting ketok nggih. Halo. Bisa diterima? Disyukuri dine mati. Bapak-bapak ngeten nggih Pak nggih. Pak, bojo rupa kena beda. Dandanan kena beda. Nggih napa mboten? Celake kena beda, bengese kena beda, idepe kena beda. Tapi urusan rasa tetep kulino kowe berarti. Ngerti nek padha no. Mboten namung guyon mawon nggih. Terakhir Ibu, terakhir Bapak napa aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen awakmu durung gaduk. Nek kepengin uripmu ayem tentrem aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen awake dhewe iki durung gaduk, durung iso. Jangan kau paksakan. Karena ngapunten Pak Bupati, hidup kita ini kadang-kadang dadi ruyem ki mergo napa? Kita ini enggak mampu membedakan mana kebutuhan, mana keinginan. Kita lebih mengedepankan keinginan kita gen supaya keceluk wong liya gen ketok wah ketok kaya wong sugih ketok kaya wong mampu padahal jane urung mampu. Ku malah meneng ae. Halo. Bener napa mboten? Wah kepingine gen ketok kaya wong sugih. Kau dahulukan keinginanmu jan kowe urung mampu njikuk PCK. Neng gandeng kowe nyawang tanggamu njikuk PCK kowe melu-melu njikuk PCK. Njikuke seneng. Uang mukane mursithik, tapi wulanane ngeluh. Akhirnya apa kowe sambat kebutuhanmu keter karena apa? Kau dahulukan keinginanmu. Ini yang jadi masalah urip ora bakal ayem tentrem. Gene apa mboten? Dang apa ora? Wayah anak sekolah ya ngono enek bayaran sambat. Neng kowe nukokke motor anakmu mampu. Iki wong tua geseh ngene iki. Lho ngapunten lho Pak Bupati, sekarang panjenengan persani Pak. Dulu kalau saya sekolah, angger jam 6 isuk tekan jam 7 ki, anak-anakku do irit-iritan numpak pit mangkat sekolah. Indah nyenengke. Sakniki arang-arang Pak.
Wis bocah cilik SMP numpak motor tanpa nganggo helm digleyer-gleyer padahal rong lunas. Ngono sing tuwa ya etel wae. Motor iso nukokke, giliran tuku seragam protes. Iki lah wong tua gesek. Masuk. Sekarang saya tanya, untuk anak SMP, motor itu kebutuhan apa keinginan? Jenengan mampu iso ning urusan sekolah jenengan sambat. Angelok wong prajik iki wonge angel-angelok. Bisa diterima maksud saya? Ayolah please dahulukanlah kebutuhanmu. Bayane wis kaya wong sugih-sugih, wah tumpakane PCK. PCK wah gaya, gelange gede. Kalunge gede. Giliran ra entuk BLT kakean cangkem. Mana gayamu? Wonge krasa ndingkluk. Halo? Bisa diterima? Cetha nggih? Bersyukur kepada Allah, disyukuri, dinikmati. Yang kedua, salawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma. Niki pengajian dalam rongkan apa niki, Pak? Iki bersih dusune apa 17-ane? Oke, bersih dusun. Siji-siji, Pak. Soalnya ngapunten Pak Bupati, perjanjiannya hanya satu. Nek loro danane ra nyandang. Tambah gedang. Halo. Namung guyon mawon nggih. Bersih dusun. Pak Bupati tadi dalam sambutan ngendika akan ini merupakan kearifan identitas awak di wong Jo, khususnya wong pra. Lak ngeten ta nggih? Kearifan lokal, identitas kita, budaya kita, tradisi kita. Mari kita langgengkan. Karena apa Ibu? Ojo nganti awak diki menemui satu masa sebagaimana sing wis dijangka dening para winasis terutama Kanjeng Sunan Kalijaga ngendika akan sok bakal tinemu mangsa wong Jawa wis ilang jawane. Karena apa? Awak diki dadi wong Jawa ki wis lali karo identitas kita. Wis ora seneng sik karo tradisi budayane awak dhewe. Karena apa? Dianggap itu semua kuno. Neng anak wae jenengan. Tradisine nang anak ngapunten Pak Bupati, kalau dulu zaman saya masih kecil ana sing jenenge istilah bancaan. Ban kuwi bunder ciaki mangan, ani bareng. Banciaan. Iki nek ramu balik apik ra iso lho Pak Bupati. Diatur kok. Nggih, sakniki kula jelaske sik sebelum nanti masuk ke inti. Saya ambil contoh bancaan. Zaman semono niku anak niku ndak wetone mesti dibancai. Nek nganti lali wetone kok ora dibancai mesti bengi anget. Betul? Oke. Ingat Ibu, bancaan itu identitas kita, kearifan lokal kita yang sekarang sudah mulai pudar karena dianggap kuno. Padahal di dalamnya mengandung filosofi yang sungguh luar biasa untuk diajarkan kepada anak-anak kita, mengajarkan sosial, kebersamaan kepada teman-temannya. Halo? Masuk nggih? Ajaran apa yang ada di dalamnya? Ngapunten, nggon banciaan ki mangan bareng intine. Seadanya. Nggih, jangan bayung, jangan kakung, gudangan, nggih napa mboten? Leca bagus nduk cahayu kowe sok benek wis titi mangsa urip ning alam donya beberan agung ning masyarakat kaya kangkung kaya mbayung. Dimanapun tempat dia bisa hidup. Neng nggon banyu ya iso urip, neng nggon jemekan ya iso urip, neng nggon kering kerontang ya iso urip. Artinya apa? Sok ben kowe nek urip bermasyarakat, kowe iso menyesuaikan dengan lingkunganmu. Kowe aja dumeh, kowe aja dupeh, kowe dadi wong sugih, kowe dadi wong kederajatan, kepangkatan, terus kowe ra gelem bersatu dengan lingkunganmu. Ngapunten nggih Pak Bupati nggih. Kula nek ngeten terpancing emosi saya. Oh, dosa kowe. Masuk?
Punten terus dikei kacang panjang wutuh cacahe loro, sing siji pendongane wong tuwa kanggo anae, muga-muga dikei umur panjang karo Gusti Allah. Kacang sing nomor loro dongane wong tuwa ning anak, muga-muga kowe dikei usus sing dawa ya le sabar ngadepi lelakon urip ing saat ini. Kok suwe-suwe kok kaya medeni ngono malah. Pandangane kok kaya piye ngono. Halo? Halo? Masuk mboten? Raketang cilik dikai tumpeng. Tumpeng niku wujude ngeten iki. Tumpeng niku napa? Mertelakaken lecah bagus, nduk cahayu. Sok ben nek wis dadi wong, mbuh kowe jabatanmu apa wae. Sugihmu kaya ngapa? Tumpeng 5 wektu sing ngempeng. Aja nganti kowe ninggalno salat. Saya nggih Pak Bupati nggih. Dan ini kapan teng pendopo kabupaten? Nggih, terus Pak Bupati kan saya kan kalih kula nggih pun kenal dangu. Tanten-tanten kok ora ngundang-undang. Halo. Bisa diterima? Bisa nggih? Mang pirsane Bu nek bancaan sak ndure tumpeng niku wonten bujeng, Pak. Bujeng. Bujeng niku nek mlebu kudu. Ini kali Pak Bupati sing lancip nih, namanya bujeng, nyebuto sing kenceng. Niku saking tembung ittaqillaha haitsuma kunta wa'ad bi sayyi'atal hasanata tamuha wa khaliqin nasi bi khuluqin hasanin. Apa? Kenceng nonggonmu nyebut marang Gusti Allah apa? Dimanapun engkau berada, dalam kondisi yang bagaimanapun, mbok kowe dadi wong kederajatan, wong kepangkatan, mbok kowe dadi wong sukses, mbok kowe dadi wong sugih. Kasih. Tes. Sing penak, Mas. Kok nek penak tak goe mulih. Halo. Engko nek wis titi mangsa ketemu karo uripmu lelakon uripmu kowe dadi wong sukses kaya ngapa, jabatanmu dhuwure kaya ngapa, hebate kaya ngapa, bujeng kowe tetep nyebuto sing kenceng marang Gusti Allah. Ingatlah kepada Allah dimanapun kau berada dan dalam kondisi yang bagaimanapun. Kenapa banyak orang berbuat dosa? Karena tidak ingat sama Allah Ta'ala. Ngapunten nggih Pak Bupati nggih. Ngapa? Paduwe. Emang mu balik ra entuk modus karo bupati. Niku sesuk nek pengajian mboten sah diundange, Pak. Halo. Bisa diterima maksud saya? Bisa nggih? Sak ndure bujeng niku biasane dikei ndok pitik tembean, ana brambange, ana lomboke. Nggih napa mboten? Endok niku simbol kesuksesan seseorang. Halo. Kula jenengan pirsani lang panjenengan angen-angen Ibu nek cah bancaan dibancai nika nang nggon bujenge niku dikei ndok siji disigar dekke 40. Apa artinya? Kok sik to tak crita sik. Ngapunten Pak Bupati mengke nek pancen kula klentu mangimutaken kesuksesan seseorang itu zaman dulu disimbolkan dengan telur karena telur itu sesuatu yang sangat berharga. Tahun 70-an 80-an nek ra wong sugih mblegedu ra mungkin bakalan mangan ndok. Betul. Jenengan rewang, jenengan nyumbang kok mulih ra digawani kok ra ono ndoke kakayan cangkem mesti. Gawanku ra ono ndoke. Karena apa? Telur simbol sebuah kesuksesan. Muga sak sukses-suksesmu kelak wahai anakku yang korai bagenono cipratno karo tangga teparumu sekecil apapun. Mula terus disigar cilik-cilik terus ditum-tumke. Halo? Lombok abang simbol zat sing ngecet Lombok niku sinten? Allah Subhanahu wa taala. Dan itu Pak Bupati, ngapunten, tradisi budaya kearifan lokal seperti itu sudah mulai dijauhi. Diganti tiup lilinnya.
Tiup lilinnya sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang. Potong kue. Potong kue. Potong kuenya sekarang juga. Sekarang. Wis serat cedah. Wis serat cedah. Wong tuanya wis ora cedah. Wis ora. Wis ora. Puas kowe. Mula ngapunten Pak, karena kearifan lokal, budaya, tradisi sudah kita tinggalkan. Kau lihat akhlaknya anak-anak kita, tingkah laku anak-anak kita. Betul? Wes ora njawani. Sifatnya ya kaya Londoni. Masuk. Mula nganti ana istilah sok bakal tinemu mongso ana prawan wis do ilang wirange. Coba lihat anak-anak kita sekarang, Bu. Bangga kalau mempertontonkan auratnya. Buat eglek-eglek. Tapi ketika kami dari kaum laki-laki menganu, terus mbok salah ke ya. Kan sebenarnya bukan salah kita, Pak Bupati. Kita tuh kan laki-laki nek ra diwarai kan ora. Lah wong kucing kok dirui bandeng iki lah ya di ngono. Dimaem. Dosa kowe. Halo, bisa diterima? Maka saya mengajak Bapak Ibu dalam rangka kegiatan ini, mari kita mengangkat kearifan lokal kita, budaya kita, identitas kita sebagai orang Indo, khususnya orang Jawa, wabil khusus wong Praji. Buayane desa ngisor gununge wah. Rambutnya abang, wis kaya londo kae. Malah kaya kompor mlaku wis. Lah piye ndase abang awak ireng iki lak ya kok kompor to, Mas? Wis jan bangsa ora cethok-cethok tok. Lah ngene iki lak wis identitas kita kan hilang to, Dik. Can nom-nom ki mang tonton. Pengen kaya londo mripat kayak softtek mati wis. Apa, Mas? Oh, dudu softtek. Lah nek softtek iki nggone ngendi to, Mas? Oh, nggone toko. Oh ya wis nek softtek iki nggone toko, Ding. Masuk mboten karo kula? Lah mula please niki luar biasa kanca-kanca Praci ini dalam rangka mengangkat, menghidupkan lagi, melanggengkan kearifan lokal, mengadakan sebuah event yang sangat luar biasa. Merti desa, bersih desa. Kuwi nek carane agama niku ada kalimat an-nazafatu minal iman, at-tahuru syatrul iman. Kebersihan itu sebagian daripada iman. Nek dicocoke karo agama gathuk. At-tahuru syatrul iman. Halo. Kesucian itu bagian daripada iman. Mula nyon ngapunten teng desa mriki ada namanya bersih desa, merti desa. Desane diresiki, gen resik, gen asri. Masuk? Masuk napa mboten? Ngresiki desa niku ngapunten gampang, nyapu dalan ki gampang. Ngresiki regetan di sekitar kita tuh hal yang paling gampang, Pak. Sing angel kuwi ngresiki regete ati. Betul? Mula saya akan mengajak menceimbangkan apa kuwi? Mula nek mulai ngelak ngeten niku. Mula tak mimi sik nggih. Lah, dek mau digawaki bojo kula dhewe kok, Pak. Nggih lah, pirang-pirang dina niki kula mantuk gumah susu Nggih, bojo kula curiga. Ayah kok gumah susu. Ya kan nek pengajian tome dikeki susu. Kok amis mesti susu rondo iki. Konangan Pak Bupati. Terus akhirnya saat ini kula dibetani piyambak.
Ngapunten nggih Pak Bupati nggih. Nggih ngapunten. Nek Pak Bupati nggih sok gumoh. Ngapunten lho Pak Bupati. Oh dosa kowe. Nek kula nate Pak Bupati nate. Bismillahirrahmanirrahim. Ngapunten nggih Pak Bupati. Alhamdulillah. Kowe rasa pengen. Cek enom. Mau tekan ngendi mau? Susu mbahmu kuwi. Kok tekan susu iki lho. Halo. Saya kepingin mengajak panjenengan sedaya menseimbangkan antara kebersihan lingkungan dengan kebersihan hati. Ngapunten jenengan kena bangga. Desamu apik, desamu resik, ngapunten apalagi ini bersamaan dengan peringatan kemerdekaan RI yang ke-81, rata-rata do kerja bakti, do ngresiki pelataran lan liya-liyane. Tapi itu semua kurang begitu hebat, bahkan tidak ada manfaatnya nek atimu ra resik ra iso rukun karo tanggamu. Betul? Betul napa mboten? Mula nyuwun ngapunten Pak Bupati, mari kita tugas kita untuk menseimbangkan. Lingkungannya ya resik, ngapunten awak dhewe sesama manusia juga baik. Apa gunanya lingkunganmu bersih, lingkunganmu itu juara kebersihan, tapi perilaku kita ora iso rukun karo tanggane. Masuk? Maka nyuwun pangapunten Ibu, Bapak ngapunten mari. Yang pertama saya mengajak tu'timan haramaka. Apa itu maksudnya? Ayo kita di masyarakat saling tolong menolong. Bekerja, bantu nek carane wong Jawa apa Pak Bupati dono lungti bisa diterima. Cetha nggih. Nek bahasane gampang sing nampa, ayo seneng tumindak becik karo sesama manusia. Bisa? Lho kadang-kadang ngeten lho Pak Bupati. Ana lho karo tangga ki ra iso rukun. Halo? Lho do meneng kabeh kok. Berarti heeh. Ketoke wonge ya seragam tapi ra mathuk. Tapi ya melu urusan seragam ya melu. Tapi ra mathuk kok wonge. Wonge manggone rada mburi. Halo? Bisa diterima? Tolong bantu Ayo Pak, tetaplah berbuat baik bisa kepada sesama. Tapi saya mengingatkan ngapunten Pak Bupati, khususnya kepada warga Praji, berbuat baik yang kita lakukan, mari kita niatkan karena Allah. Tumindao becik aja mung mergo kepengin itu aleman. Pirsa? Wah, hebat, bagus, neng ngarep biasa. Wong ki nek tumindak becik mur mergo wong liya itu biasane ada pepatah mengatakan ada udang di balik. Niku biasane. Nenek adiki los mergo Gusti Allah, apik marang sepadha-padha. Lillahi ta'ala los. Walaupun ingat Ibu, walaupun ingat Bapak, saya berpesan khususnya pribadi saya dan teman-teman sekalian, tetaplah berbuat baik kepada siapapun di antara kita, kepada masyarakat. Ayo kita tetap bekerja sama, kita tetap bersatu, berbuat baik. Walaupun setiap kebaikan yang kita lakukan tidak semua orang bisa menerima. Saya ulangi sekali lagi, halo, wahai teman-temanku, tetaplah berbuat kepada siapapun warga kita, sekitar kita, lingkungan kita. Mari kita tetap berbuat baik, walaupun setiap kebaikan yang kita lakukan tidak semua orang bisa menerima. Ingat Ibu, ingat Bapak, ingkang kula aturaken leres napa mboten, sebabe napa rata-rata wong nyawang awak dhewe, rata-rata wong menilai adik bukan karena baiknya, tapi yang dinilai kita mesti
eleke. Ibarat pepatah mengatakan apa nih Pak buat semut ini kali Pak, semut kali gajah nih kali. Gajah. Kalau Mas yang semut kalau Mas. Semut adoh ketok ngoten lho Pak. Angele. Gajah. Semut di seberang lautan akan nampak jelas, tapi gajah di pelupuk mata tidak akan nampak. Nek ngonceki alane wong, kekurangane wong kuwi gampang. Nek ngoreksi awak dhewe tidak nampak. Betul? Ora beda karo wong petan. Pirsa wong petan. Ndase kancane diketraki tumomu sak tekruk lencong, tumo kok gedhi-gedhi. Ora ngerti yo ndasmu tumone yo pirang-pirang. Masuk nggih Bu nggih. Dan ingat teman-teman nek awak dhewe tumindak apik karo kancane dhewe, tumindak apik karo bolone dhewe, rasa dirembuk, rasa direken. Wong kuwi bolone dhewe. Kita berbuat baik karo wong sing sak frekuensi dengan kita, Pak. Kowe njajake karo bolomu, karo bestimu. Ora sambok kondo. Tetapi bagaimana ketika kita bisa dan mampu berbuat baik kepada orang yang tidak sefrekuensi dengan kita. Bahkan orang sing ra seneng karo awak dhewe. Wah, abot kuwi. Abot. Nyawang raine pengen rawu kon jajake. Mbok nganti modar ta ora sudi aku. Halo. Bisa diterima maksud saya? Mula monggo Ibu, ayo yuk baik dalam hal sesama manusia, tapi juga baik dengan lingkungan. Berarti apa? Berimbang. Masuk? Bisa diterima Ibu? Bisa enggak kita nanti awak dhewe ning masyarakat iki saling yo lingkungane apik ning karo tanggane yo apik ngono lho maksud kuwi. Abot nggih. Angel Pak Bupati. Anu mawon sesuk rasa dikei bantuan wae. Ngapa? Oh, aman sih. Halo. Bisa diterima maksud saya? Lingkungannya tetap bersih, kita sesama manusia juga baik. Guyub rukun. Karena sekarang begini, Pak. Wong sing jeneng lingkungan resik niku urung karuan wargane saged sae. Karena apa? Sekarang itu ngapunten, tapi kula mboten cerita mriki, Pak. Mriko. Kono ora kene. Loh nek mriki di desa itu kampung tuh biasanya kerjasamanya masih kuat, Pak. Kalau sudah mendekati perkotaan, mereka pinginnya instan, praktis. Jadi kerja bakti ngeten pun moh. Pilih bayar uang. Betul nggih, Pak nggih? Diborongke ngecat dalan ki sakmono pira. Sudah, mereka karena sibuk dengan pekerjaannya. Iya bener disawang desamu resik, rapi. Ning margane mboten kompak. Lah, kita semua pengennya iki desane, iki secara lingkungan yo bersih, wargane juga rukun. Masuk nggih karo kula nggih? Karena zaman sekarang sudah terbudaya, Pak. Wong digawe, nek carane ning kampung enek ngapunten Bapak Ibu, lagi mulai pasang harib-harib iku wis wong teko lunga sak tekruk lencong gentenan lek ngewaki. Sekarang Pak di perkotaan ndak ada praktis catering. Masuk nggih? Ngapunten, resek-resek tapi ke anunya itu enggak ada. Aku ngomong anti angel banget kok. Yang penting maksud kula paham nggih Bu nggih? Karena sekarang pengennya modal pengennya praktis. Masang gendera wis do, kon metu pun angel, Pak. Pilih ngopai wong. Loh, jangan bilang ndak mungkin. Zaman sekarang ada, Pak. Umpamane disolawati sik ngono nggih, Mas. Solawatane apa Mas sing jawani, Mas? Sing jawani ora, Mas?
Iki zaman globalisasi ora mudeng. Kayak iki bayarannya piro to kok? Hah? Gratis? Wah, modar tenan iki. Wes kena perasaan wae mulo kok ra penak. Berarti aku engko yo. Heeh. Waduh, modar tenan iki. Dewasa aku lek mangkate mempeng iki mau. Wes walah wis turun jopo iki kok. Piye Mas, apa kono sing Jawa ono ra Mas? Wis kono aku manut kono, salahku mboten napa-napa nggih Pak Bupati diselingi sik gen ora ngantuk nu kalah. Kating jembembleh kae sapa kan? Gedang kluduk dipangan uler. Mripate ngantuk kok lambene. Iso ora Mas? Allahumma sholli wa sallim. Kosek. Jenengan ampun emosi. Ye, iso ora? Ayo, Mbak Isa ya, vokalis saya. Engko kowe selawatane aku tak siirane dibagi loro, kurang piye? Ya, dibagi 2 ya. Iki iso ora? Hah? Bisa nggih. Wis sak muni-munine. Lemu tenan. Itu kalau makan sehari 3 kali. Bisa ya Mas ya? Wes, pokoke sak muni-muni. Tapi nek aku muni aja dituthuk lho Mas. Kowe dosa kowe. Aku tak siiran sik karo jamaah. Engko nek pas selawatan, oke. Langsung dikopiok wae Mas. Sing los ngono. Wes, engko jebol ora masalah. Ana Pak Bupati yo. Oke, siap. Sikire kaya mau nggih nggih. Nek pas selawatan tangane diangkat. Oke? Oke, pokoke sing semangat. Ngoten nggih. Mengke sing matane ngantuk terus mak jenggirat. Sing duweni penyakit asam urat kolesterol terus minggat. Sok ben itu syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Sing ora gelem ngangkat tangane kiting. Nek Pak Bupati mboten napa-napa. Ngapa? Khusus kok. Sik Mas ya. Kok aku sik. Aku tak siiran sik engko selawatane kowe. Ngono ya, Nduk ya. Kok menek apik awake muga-muga cocok engko iso kerja sama. Engko aku njaluk kontake ya. Oke, siap. Iki tak kandhani mumpung aku ki lagi laris-laris e. Oh, ngenyek tenan iki. Sesuk nang dile jadwal sesuk. Lho, sesuk teng Lamongan, Pak. Sangar nek kono gedhe somben. Sesuk kono gedhe Lamongan kok. Nek kene urung genah. Halo. 1, 2, 3. Gedang kluduk. Ayo. Kaya mau lho. Gedang kluduk dipangan. Mripate ngantuk kok lambene. Sik Mas. Ayo saiki sing kompak. Oke? Sapa merem iki sapa kuwi? Ayo melek kuwi sing merem kuwi diduduk nganggo keduduk ngono. Angger wayahe metu kotak info kok senengane merem kuwi lho. Mau nek metu seneke aku urung bareng. Ana kotak kok mene iki lho. Dituthuk nduk, madhuk ngono nduk. Sing ngekeki 2000 gen udunen 7 sasi ra bedah-bedah. Mosok infak kok 2000 kuwi itu apa? 2000 kok ngene lho Dewah iki kudu tak kenake iki. Iya.
Tapi nek model-model ngeten iki, ngapunten, nek event-event ngene iki panitia ora butuh ikhlase, sing penting akeh. Nek jagake ikhlase wong kene paling 2000 kepleh kae. Bu, pernah ke SPBU? Pernah? Nek jenengan kepipisen teng SPBU bayar pinten? 2000 ki mlebu toilet iki arep mlebu swarga ya 2000 ki lho. Engko nek munggah swarga kelase kelas toilet. Pesing sumpek. Monggo nggih selawatan nggih. Si Iran sik engko selawatane. Ini namanya apa? Koda lumping. Forda. Wah, ngale jenenge. Wong Jawa ki mbok nganggo Jawane ngono kok. Fordalu ki apa? Apa Mas? Oh, Karang Tarunane. Oh, ya wis nek ngono apik wis. Apik ngono wae. Kok ndak gelo gitu. Halo. Piye? Lah iya. Ora apa-apa nek kowe melu aku. Halo. 1, 2, 3. Gedang klodhok dipangan ular, mripate ngantuk kok lambene angkat tangan sholawat. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin yang ilmillahi sholatan daimatan. Banyu bening dicampuri areng sing wajahe glowing. Ndi ra ono. Ndi sapa sing wajahe glowing ngacung. Alah kaya ngene glowing. Aku iki ketok apik lak mergo diseragami. Asline ya ngeri. Banyu bening dicampuri areng sing wajahe glowing kok sikile angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa maulana ilmillahi sholatan banyu bening. Lah sakmene kok bening kabeh. Nek ngene-ngene iki nang omah pirang-pirang. Banyu bening neng apa sing wajahe glowing kok tungkae sholawat. Allahumma sholli sayyidina Atadama fi'ilmillahi sholatan daimatan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yang kedua, watasilu amman qata'aka. Ngencengke nggone silatu rahmi. Ngaten nggih Bu nggih. Nek carane ngapunten Imam Ghazali ngendikaaken kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Wong praci, kowe rukuna karo tanggamu, kowe rukuna karo dulurmu kaya rukune tangan loro niki. Kiwa tengen niku beda. Nggih napa mboten? Mangangan-angan. Lah iya ki
Keblas-blasan wah jungkel tenan iki. Minggir mawon nggih. Oh, dhuwur ya. Dadi ngenten Pak Bupati, teman-teman. Tangan loro niki ketoke beda tapi kompak. Perbedaannya itu kalau dilihat itu dinamis, nyenengke. Mang pirsani, Bu. Angger tangan-tangan yang ngarep mesti tangan kiwa ning mburi. Ayo Mang pirsani. Yo rambut tinting yo. Kena piye ngono lho, yo baleni. Siji, loro, telu. Ketoke awak dhewe ada tanda-tanda kompak iki. Ya sip, baleni. Kowe aja guyu wae. Anu jenengmu sapa? Ngono ya ora ana sing ngeri mau asem nang. Berarti asline kowe do seneng nek aku jiblok. Dosa kowe. Masuk nggih. Tangan kanan kiri niku berbeda, tapi disawang penak, Pak. Karena perbedaannya itu dinamis. Masuk. Mulai jenenge wong siji niki mesti beda anggitane. Nek kon padha ra iso. Oke, kita buktikan. Musik. Podo, tapi disawang penak mboten. Yang berikutnya Mas, pisan kas Mas. Ya tak seleki sik sorbanku Mas. Asem dah. Mau balik dikerjani neng ini. Anu Mas, mau mbok syuting Mas? Mbok syuting. Iki nek ngerti bojoku mesti nangis kok. Walah ya. Kowe iki lho ya. Golek sego sak puluhan wedang sak cecepane mbok rewangi kaya ngono. Bisa diterima? Rukuno kaya tangan loro niki ketoke beda, kompak, berbeda, tapi kalau disawang dinamis. Nek kon padha ra iso. Apa ngeten mawon Pak Bupati? Tapi awake dhewe nggih mboten. Ngopo? Nggih. Engko iki kondur keng mriki mlakune ngene. Tapi kula kalih Pak Bupati mboten. Lah mosok mu balik karo bupati kon ngene-ngene iki lho. Halo. Masuk nggih. Kira-kira nek disawang patut mboten? Mula mari Bapak Ibu, Indonesia punya semboyan namanya Bhinneka Tunggal berbeda tapi tetap satu. Bahasanya yang keren lagi NKRI, harga bisa diterima? Sing rukun nggih. Kompak kaya tangan niki, silaturahime dikencengke. Dan ingat ngapunten, yang namanya tangan niki kalau berbuat baik dia nggak pernah pilih-pilih. Ki jenenge mustaka. Basa Inggris ndendas. Betul? Tangan gelem ora mboten teng mriki? Gelem ora mboten? Tanganmu do gelem mara teng mriki mboten? Nang nggon kene, nek niki pejabat, nek niki wong sugih. Ngapunten Pak Bupati. Loh, ini saya tuh sebenarnya menggambarkan beliau. Kenapa? Beliau seorang bupati yang kesibukannya luar biasa. Pada malam hari ini beliau kerso menyempatkan waktu untuk hadir di event panjenengan. Kok radong-dong iki lho?
Loh, beliau sudah menunjukkan, mencontohkan karo awak dhewe ngono lho, Dik. Beliau bupati kersa rawuh ning nggon awak dhewe. Awak dhewe iki lho diundang arisan RT ra mangkat. Nggih, kados kula ngeten iki. Halo. Dong ora? Karo wong sugih ya disrawungi, ya kerjasama. Karo wong sing dengah-dengah ya kerjasama. Coba kalau kita praktekkan dalam kehidupan kita sehari-hari, Pak. Silaturahim kita nggak pilih-pilih. Ora wong sugih tok sing dianuni. Dong ora? Kabeh ki di heeh. Ngono lho, kaya awake dhewe lho, Dik ya, Dik ya. Awak dhewe kan yo tangan ki kan kabeh diparani ngapunten Pak Bupati. Bahkan yang kok anggap paling jelek pun tangan gelem teko napa asil itu. Loh, artinya apa? Sing jenenge silaturahim kompak ora terus dipontok-pontoki khusus sing sugih-sugih tok. Iki sing melarat-marat, iki sing pokok-pokok kan ndak toh. Terus iki Pak Bupati iki, tangan kan kompak. Bahkan yang kok anggap paling pekok, paling jorok pun ini tangan tetap moro loh, Dek. Gimana mboten? Kompak karena semuanya dihubungi kan semuanya di silaturahimi. Coba nek tangan kira gelem moro rene. Jenengan iso mbayangke. Ngono ya. Ketoke ayu tapi kopet. Lah kene ra tau diparani kok. Apa ya ene wong kene bar ngisi ngene-ngene apa ya ene. Ngene-ngene iki ya apa ya ene. Oh dosa kowe. Lho, ngapunten lho niki kula nyontokke lho, Pak. Mula sing rukun sing kompak no aja mbedak-bedakno. Apa nek nganti ngelek-elek wong sing ra duwe. Dong ora? Kita tuh di muka Allah, di hadapan Allah sama. Kowe aja dumeh kowe. Kowe dadi wong sugih terus nyonyo wong ra duwe. Oh dosa kowe. Ngapunten lho, Dik. Umpamane awak iki mempunyai perilaku seperti itu, silaturahim pilih-pilih karo warga sing dibalani tok. Ngapunten, Pak, iki silat ra tau mbok openi. Ha mbok kowe ayu kaya ngapa to? Ayu kowe, ayu. Dandanmu nganti 3 lapis pupuranmu. Minyak wangi nganti 3 botol, tapi kene ra tau mbok parani tangan. Kopet kowe. Wah, aku jejer karo cewek praji iki ketoke ayu tapi selentang-selenteng. Dong ora? Bisa diterima maksud saya? Mula ayolah rukun agawe santoso, cerah agawe, silaturahimnya dikuatkan, kompak, resik lingkungane, ya resik atine, rukun wargane. Masuk? Walatakun kal uduna ini, ojo kaya kuping loro ki ketoke kowe do cerak omahmu ning ra tau rukun, ra tau gathuk. Ini zaman sekarang terjadi, Pak. Goro-goro anane media sosial. Paro tangga sing sak pekarangan omong ra kenal sebab ra tau ketemu. Sing wong ra tau ketemu mur lewat HP ki omong kancaku kentel, bestiku, sahabatku. Iki lak wis do mulai geseh. Betul apa mboten? Kau lebih bangga mendapatkan follower sampai ribuan, sampai jutaan, tapi kau nggak pernah ketemu sama dia. Ning tanggamu sing sak adu arepe lho kowe omong ra kenal. Iki wong wis geseh iki. Oh. Dong ora? Masuk nggih? Wah, waktune wis entek. Lho Pak Bupati, wong wedok senengane ngono kuwi lho, Pak. Mawe dikon angkat tangannya. Merdeka, dadak dimerdekake. Walah. Dijake kaya gaw-gaw. Kadang krasa penak mosok ngono tok. Mosok wis. Lah kok iki gur ngenang ngene. Lah kene iki sing nganti ngene. Nganti dirangi ngene. Ha diaturi kok.
Kono pur penak garek ngenang ngene. Kene iki sing ngeden-ngeden. Oh dosa kowe. Iki apa to ki? Oh alah le. Bisa diterima? Terakhir teman-temanku pesen saya ojo dumeh. Urip ning masyarakat ojo dumeh. Siji seneng tetulung, loro rukono karo tanggamu, sing nomor 3 ojo dumeh. Jangan kau bangga dengan kekayaanmu saat ini. Jangan kau bangga dengan jabatanmu saat ini. Kabeh timur titipan lan sampirane saka Gusti Allah. Betul? Kowe nek lagi kepranan dadi wong sugih. Kowe nek lagi kepranan dadi wong duwe derajat pangkat, aku yakin kabeh wong dong aku kenal karo kowe. Betul? Tapi yakin di saat kau rungokno kowe. Apa aku wani nduding rono? Apa modar wani aku? Ngapunten lho Pak Bupati. Ngapunten Pak Bupati. Aku nek wani nduding kono cekel Satpol PP modar aku. Wis dosa kowe. Ngapunten lho Pak Bupati. Wonge niku Pak Bupati. Niku wonge. Nek Pak Bupati aman. Ki wonge. Tapi di saat kita nanti pada titik yang paling rendah Ibu, di saat kita nanti pada titik yang paling rendah, yakin Bu, kabeh wong sing maune kenal karo kowe dadi ngaku ra kenal karo kowe. Mula nek lagi kepranan aja dumeh. Masuk? Apapun yang kita miliki saat ini jangan kau terlalu membangga-banggakan. Betul? Sugihmu derajat pangkatmu kelak insya Allah akan. Tadi saya matur sama Pak Lurah, Pak Bupati. Sekarang karo Pak Lurah berapa periode? 2, ada yang 3. Bar kuwi. Kula mature Lurah lho Pak nggih. Ngapunten lho Pak Bupati. Kula mature Pak Lurah. Ora. Dosa we. Aseme. Ngaten nggih. Aja dupasuke banjur do. Terakhir. Wis. Aja dupasuke banjur do. Banda iki mung ngile besok bakale. Banda iki mung ngile besok. Sholawat sholli wa sallim daiman. Sholli wa sallim daiman. Wal ali wal ashabi man qad wahada wal sahbi man qad wahada. Ojo tupeh pinter banjur do. Ojo tupeh pinter banjur do. Pinter yen ora bener besok bakal pinter yen ora bener besok. Sholawat sholli wa sallim daiman. Sholli wa sallim daiman. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal
sholli ala sayyidina Muhammad. Pangapunten saestu Pak Bupati, sedaya warga. Mriki ngoten mawon. Lepat salah nyuwun pangapunten nggih Bu nggih. Mbok pilih saestu wonten keladu ing ngatur nyuwun pangapunten. Mbok pilih pancen panjenengan tasih kurang marem. Monggo panjenengan nanggap piyambak. Mboten napa-napa, perkara rega mengki kena dirembug. Halo. Ngoten nggih. Makasih dipun pungkasi kanthi waosan pandonga, dongane kangge basa Jawa mawon karena ini berkaitan dengan merti desa nggih. Mengki sing kompak, sing khusuk nggih, nirokke kula. Ngoten nggih. Kita niataken rumiyin krana Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah wa niyatin sholika wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nirokke kula nggih Bapak Ibu nggih. Sing banter konsentrasi tenanan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat-ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi slamet muga-muga paringi slamet Allahumma kitra-kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rejeki. Amin. Beres nggih. Oh dosa kowe. Iki donga tenanan kok guyu iki lho. Loh, iki kan golek sandang pangan lagi rada angel. Kan ngono lho. Ngapunten Pak Bupati. Pak Bupati nganti gembujeng pian. Ngapuntenipun, niki intine mengke pertemuan yang akan datang saya jelaskan Pak. Ini termasuk kearifan lokal juga. Ada penjelasan yang lebih niki ngapunten Pak Bupati, tidak sembarangan mubalik saged. Muga-muga intine ngeten, muga-muga urusane donya awak dhewe sandang pangan kuwabeh digampangno karo Gusti Allah. Urusan akhirat ayo sregep nggone ngibadah. Ngoten intine. Mengke lebih lanjutkan teng pendopo kabupaten kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.